Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali malih, kita anyaraken niat malih. Anggene kita kempal wonten mriki sepindah kita niati nglampah ngurip-urip dhateng agaminipun Allah, kita niati makmuraken dhateng dalemipun Allah. Kaping 3 kita niati mensyukuri nikmatipun sehat, nikmatipun akal. Kaping sekawan kita niati ngucali tambahipun pangertosan. Kanthi sedaya niat kala wau mugi-mugi anggene kita kempal wonten mriki sak terasipun Allah paring ilmu ingkang manfaat donya akhirat ugi lumeber dhateng keluarga kita sedaya. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sayyidatina Khadijah al-Kubra sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani sayyidina Abil Hasan Ali Asy-Syadzali sayyidina Muhajir ilallah Ahmad bin Isa sayyidina Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Abdullah bin Alwi Al-Haddad Sami Masyayikh Tariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatihim Samil awliya fuqaha qurra' muhaddisin muallifin fasirin Sanillah Husain Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Jami' Auliya Itisa San Said Ja'far Shadiq Waliullah Jami' Auliya Hadhil Baldah wa ulama'iha wa jami'i masyayikhi khususan Sayyid Muhammad Maliki Mbah Zubair Tahlan Romoki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf Romoki Masna'in Romoki Yahya Arif Romoki Ahmad Muhyiddin Romo Kiai Hisham, Romo Kiai Hambali Sumardi, Romo Kiai Turehan Ajuri, Romo Kiai Abdul Rahim, Romo Kiai Abdullah Salam, Romo Kiai Ma'mun, Romo Kiai Mansur, Romo Kiai Fakih Imam, Romo Kiai Zaini, Banyi Mastiang, Banyi Faimah, Banyi Maryam, Romo Kiai Benu Sahil, Romo Kiai Ma'ruf Asnawi, Romo Kiai Ma'ruf Zubair, Romo Kiai Ma'ruf Irsyad, Wazajati, Romo Kiai Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Romo Kiai Asrari, Romo Kiai Yasin Jalil, Romo Kiai Sail Mahfud, Romo Kiai Mahfud Duri, Habib Hasan, Romo Kiai Habibullah, Romo Kiai Munir Hisham, Romo Kiai Majid Kamil, Agus Roba, Banyi Isma, Romo Kiai Hanif Muslih, Romo Kiai Sya'rani Ahmadi, Wazajati, Romo Kiai Timyati Roes, wa khususan ila ruhi walidi wa walidati wa walidai zaujati wa khalati Amina wa akhi Nawawi wa zaujati wa akhi Fathur Rahman wa jami'i ahli man hadara wa anfaqa li hadzal majlis alladzina sabaquna bil iman anallahu taghashsham bir rahmah wal maghfirah wa a'adda man barakat wa adana barakatim asrari manafatim ja'alana wa ahlana wa auladana wa ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Sedaya ingkang sami rawuh niki sampun wulan Apit ngira sekedap malih Dzulhijjah. Nek selapan malih kok ketoke wis bar bodho ngira selapane malih. Niki kula tak nerangaken bab kurban kersane mangke persiapan kangge nderek kurban kersane saged mangertos tata caranipun sami ugi sing kurban sing nyembelih panitia lan sanes-sanese muga-muga mangke saged kula aturaken kanthi sempurna. Mangertosa nalikane Allah Subhanahu wa taala gadah kersa
iku mesti kersa niki disampekno ring hambane khususe manusa. Lah intine Allah gadah kersa niku kabeh manusa dijak piye supaya tuk swarga kabeh. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah iku ngajak marang swarga yaiku omah keselamatan. Sing dijak sapa? Kabeh. Wis ora dipilih-pilih, lanang, wedok, gedhe, cilik, tuwa, enom, sugih, melarat, pejabat, rakyat, jeragan, karyawan, kabeh dijak ning swarga. Dene kok ana sing ratuk swarga, salahe dhewe. Allah wis ngejak arek. Ora ngejak-ngejak tok, wis ngejak digampangno, diwarai carane, diutus rusul kon bimbing ngasek sak sempurnane. Niku gedene rahmate Allah. Cuma manusa kathah sing do salah paham. Rumangsane nek dikon ngibadah iku dikei beban, mboten. Rumangsane nek dilarang ngene-ngene iku rumangsane diganggu kesenengane, mboten. Kabeh nggo mernahno manusa. Pertama kali Allah mernahno manusa Nabi Adam sak putra-putrane. Sasampunipun Nabi Adam putra-putrane ageng dewasa manusa supaya tambah berah, lajeng dikon rabi, dikon nikah. Keranten kabeh dulur anake Nabi Adam kabeh. Sing dipun anggap ora dulur asal mboten sak kandungan. Jadi angger kandungane wis ora bareng wis dianggap ora dulur, wis kena dinikahno. Iku zaman Nabi Adam pancen manusa nembe niku. Lah Ibu Hawa hamil ping 21 ning metu putra 41. Nabi Adam sedo anak putu sampun 40.000 wong. Lah asal 41 kuwi terus dipun nikahaken digandeng-gandengake supaya ora kepethuk dulur, aja ngasek tunggal sak weteng. Mergo setiap Ibu Hawa hamil mesti isine loro, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Ping 20 kembar terus kejaba siji, dadi ndung totale 41. Pertama sing dinikahno Qabil Habil karo kembarane Qabil kembarane Habil. Lah supaya ora kepethuk dulur disilang. Qabil dintukno kembarane Habil, Habil dintukno kembarane Qabil. Lah Qabil ku ganteng ngene kembarane namine Iklima yo ayune ra karuan. Mergo bibit swarga. Lah Habil karo kembarane niki bibit donya, Nabi Adam pun teng bumi. Prosese Habil kali kembarane. Habil dintukno kembarane Qabil. Wayune ra karuan. Qabil dintukno kembarane Habil ora patek ayu. Qabil ora trima. Wah ora iso kembaraku wayune neni dintukno rada ingreng mangkak iki piye. Mergo wis tani Nabi Adam. Mulane wis tani ku bibite kepanasan kira. Mulane anake wong tani rata-rata mangkak ra. Mbok kon putih ora iso. Cekak cerita ora trima Qabil. Wis pokoke ora gelem aku. Wis saiki ngene nang, iki dawuh Allah. Kowe do korban. Kowe ndi bondo apa iku engko persembahno. Carane do kok pelataran kono engko sing ditampa ana geni teka langit nyedot. Saya do njipuk bandane dhewe-dhewe Qabil anak barep. Delalah kok tiba ora kebeneran. Keranten duwe sifat medhit. Mulane medhit ku angel mlebu swarga. Nggih. Qabil niku mundhut gandum setekem iku wae dipilihno sing gabuk.
Habil mundut mendo siji dipilihno sing paling lemu, paling gedhi, paling apik. Ya iku lomo jengine. Mulane wong lomo iku gampang mlebu swarga. Contone Habil. Cekak cerita persembahan anak loro niku kok latar dinteni ana apa geni medhun saka langit. Wus sing disedot mendone Habil go munggah ring langit. Qabil ra trima. Loh, nggonem ditampa nggonku ora. Pokoke kowe tak pateni. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Lho aja ngono Mas. Niku ya Allah sing milih kok. Allah milih iku sing nampa iku sing takwa. Aku bejaku ngono ya wis pokoke ra iso, kowe kudune tak pateni. Lah awal-awale korban niku ning iku ora kok korban sing kaya nek bodho besar ngoten niku mboten. Mengeluarkan bondo sing disenengi nderek perintahe Allah. Iku intine korban. Nah, niku zaman Nabi Adam wis ana tes sing kaya ngoten. Cekak cerita dugi zaman Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim niku nikah ping 3. Sing pertama dereng gadah putra, sing duwe putra pertama garwa sing nomor kalih. Nalika Nabi Ibrahim dereng gadah putra, wah lomane Nabi Ibrahim niku ora ana tunggale. Khususe nek nyuguhi tamu. Wah nek nyuguhi tamu ora ana tunggale. Ngasek pikantuk julukan Abud Dhaifan, bapak tamu. Saking senenge nyugati tamu. Nek nyuguti tamu niku mboten diitung. Tamu kok akeh sembelihno wedhus. Tambah kathah re, mbelehno neh. Tambah kathah sembelihno neh. Dadi nek nyembelih mendo iku utange hitungane kok 1 2 10 20. Unta nggih ngoten, sapi nggih ngoten. Wis ora ana emane blas Nabi Ibrahim. Saking senenge tamu. Ngantos sahabate ana sing matur, jenengan niku lho Nabi Ibrahim nek hormat tamu kok ngantos ngoten. Mendo kok kaya ora ana regane sapi unta. Nabi Ibrahim ngendikan, "Halah wong trima wedhus kok mbok elem ngasek ngono." Wedhus kebo sapi unta kok mbok elem ngasek ngono. Upama aku dikeki putra karo pangeran terus dikon nyembelih tak sembelih are. Iki ngendikane Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi dawuh tengene hadis, al-bala'u muwakkalun bil mantek. Musibah coba iku terkadang diserahno mergo ucapan. Basa Jawane mandi unine dhewe. Nah, nggih. Cekak cerita Nabi Ibrahim nikah pikantuk Ibu Hajar, gadah putra pertama Nabi Ismail. Cekak cerita didhawuhi Allah ken hijrah ring Mekah. Ibrahim, awakmu Ismail, Hajar pindah ring Mekah. Sarah bin Syam, Dewi Sarah niku saking Syam. Wah, ayune ra ana tunggale. Ibu Hajar saged gadah putra, bakdone putra lahir didhawuhi Allah ken hijrah teng Mekah. Dibeta Nabi Ibrahim, Ibu Hajar Nabi Ismail. Dikawal malaikat Jibril nitih Burak dugi Mekah. Nabi Ibrahim noleh iki. Pasir kok semene ambane ra ana wit-witan. Iki tak kok endi anakku? Wonten angin lisus gedene ra karuan. Oasir semelak kabeh. Bareng semelak ana bekas bangunan karek pondasine persegi papat. Yaiku bekase Ka'bah. Mergo Ka'bah zaman Nabi Nuh korak karek ajur kena banjir sak ngalam donya.
Bareng Nabi Ibrahim didhawuhi pindah Madinah, yaiku awal-awale ramene Mekah Madinah. Lajeng Ibu Hajar, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim nyerak teng bekas Ka'bah, teng pondasi Ka'bah. Diselake teng mriku terus ndonga Nabi Ibrahim. Badane ndonga terus melampah boten pantun oleh memburi, ora tegel, bayi lagi lahir dari karo garwa. Didhawuhi Allah kon ndokok sampinge Ka'bah. Mongko wektu iku wit-witan segelintir ora ana, manusa siji ora ana, toya satetes ora ana. Bayi nembe bar lahir. Nabi Ibrahim mlampah boten oleh memburi. Ditututi Ibu Hajar, jenengan badhe teng pundi? Kula teng mriki mosok ape ditinggal. Aku ape balik nang Syam ngancani Sarah. Lho. Jenengan ndak pirsa teng mriki niku wit siji ra ono, manusa siji ra ono, toya satetes ra ono. Lah kok ditilar? Ngene Hajar, aku didhawuhi Allah kon balik nang Syam ngancani Sarah. Ibu Hajar matur, lho berarti niki wahyu saking Allah. Iya, nek niki wahyu saking Allah, kula namung saged nderekake, nyumanggake, monggo. Nek niki perintah Allah, kula yakin mesti kula dipernahno Allah. Oh iki iman kok kandele ngoten kira. Kok dengerin aku kok ora jihad kahaki. Nek ngombe aku eling Israel aku. Barang aku wamizan sembarang. Nak perintah Allah kula nderekaken. Iya, aku didhawuhi Allah kon balik. Mergo ana isyarah bakale duwe putra neh sing lewat Ibu Sarah. Wis cekak cerita balik. Ngantos 9 tahun, setunggal riwayat 13 tahun nembe tilik Mekah malih. Wah, iki nek wong banget ditinggal sing lanang sesasi ngono ae ora ana dhuwit, ora blonjo, wah ngamuk napa mboten? Mesti ngamuk ora, wis geger njaluk pegat. 9 tahun nembe ditili. Nabi Ibrahim yo durung paham putrane wong tesih buayi abang ditinggal 9 tahun. Tapi onjen manusa mau iku ya eling mawon. Lah niku wis mulai rame Mekah. Sauntara teng Mekah nyandak malam 8 Dzulhijjah. Malam 8 Dzulhijjah. 8 Dzulhijjah ku diarani dina napa? Dina napa? Tarwiyah. Tarwiyah maknane mencari kejelasan niku maknane tarwiyah. Mergo malam 8 Nabi Ibrahim ngipi didhawuhi Allah, Ibrahim kowe tau muni lho. Kok tak kei putra, tak kon nyembelih mbok sembelih. Lah saiki sembelih putramu Ismail. Wah, kaget Nabi Ibrahim, nglilir. Wah iya aku tahu matur ngono re. Tapi Nabi Ibrahim dereng yakin kok gek ngipi apa? Kembange turu. Malam 9 ngipi melih. Tanggal 9 diarani napa? Dina apa? Napa? Arafah. Arafah maknane yakin, paham, reti. Nek iku wahyu, mboten kembange turu. Iku tanggal 9 Arafah. 10 dibuktekno. Mae tanggal 10 diarani dina apa? Yaumun Nahar, hari penyembelihan. Buktekno Nabi Ibrahim badhe nyembelih Nabi Ismail. Nabi Ismail
omongi Ismail nang bapak ngipi malam 8 malam 9 ngipi nek aku didhawuhi Allah kenyembelih awakmu cara kowe piye fangdur madza tara matur qala ya abatif al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin Rama dilampahi ra perintah Allah kok insyaallah kula sabar mangke masyaallah bocah umur tahun ditari apa disembelih lho niku ora ditari ngoreng Indomaret nggih nyumanggakake Rama terus Nabi Ibrahim betul lading sing paling landhep Nabi Ismail Ibu Hajar Nabi Ibrahim melampah kesah teng Mina dugi Mekah ya lumayan tepe melayu melampah Nabi Ismail seneng pelayon bocah umur 9 tahun dipethuki iblis lho kowe kok anggere guyang ngerti kowe kok ape disembelih kok sembelih lelah sing perintah Allah ndak katir gini jadi godha epekno watu pitu kuweprokno ndase iblis wilang akhir genten Ibu Hajar sing digodha pekno watu neh kepruki ilang Nabi Ibrahim digodha pekno watu neh pitu kepruki ilang lah ngepruki setan jin iblis iku diijehno dienggo ngamal haji sing jenenge mbalang jumrah cekak cerita dugi panggenan sing dikersakaken Nabi Ibrahim diglebakaken watallahu lil jabin terus dibondo astane ya dibondo sukune ya dibondo Nabi Ismail matur Rama lah kok leren dibondo engko nek kowe mancal-mancal engko dak malah kena aku tanganem graut-graut dak malah kena aku mboten Rama wong nglampahi perintah Allah kok dibondo kok kaya kula niku kepesa akhirnya diudari mulai diglebakno digorok mboten tedas Nabi Ismail matur Rama lan jenengan nyawang wajah kula nggih mesti mboten tegel ra mlane jenengan ling gorok ora iso rasa wong ngeti kula re jenengan malah sing usul niku Nabi Ismail ae jenengan tutupi mawon wajah kula kersane mboten mirsani kula ditutupi kain digorok mesa ora tedas Nabi Ibrahim rada duka muring-muring sing diuring-uring ladine berang maksudmu piye kowe iki tak jak nglakoni perintah Allah ora nurut malah ora tedas birange matur Nabi Ibrahim jenengan ngejak kula nyembelih Nabi Ismail tapi Allah dawuh re lading aja ngasih tedas ya ngoten niku sing tak derekno dawuhe jenengan tah dawuhe Allah ayo dawuhe Allah ra kok jenengan muring-muring kula akhirnya oh berarti anjen Allah ngersakno ora disembelih keranten Nabi Ibrahim Nabi Ismail letah-letah tengandap nyawang nginggil liyane do dereng pirsa Nabi Ibrahim dereng pirsa ning Nabi Ismail pirsa malaikat Jibril mandap beto mendo kuwedhi geong-geong Nabi Ismail spontan jerit kalau dikir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar malaikat Jibril nyambung la ilaha illallah wallahu akbar Nabi Ibrahim nyambung Allahu Akbar walillahil hamd lho iku dienggo kenang-kenangan dikelompokno dadi siji jengene napa takbiran ayat takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu Akbar walillahil hamd niku bareng tok ngandhap mendone diserahno Nabi Ibrahim
kula didhawuhi Allah ken manggi jenengan Ismail boten usah disembelih, wong panci Allah namung ngetes. Tese wis lulus diijoli mendo niki mawon sing disembelih. Kawit-kawitane kurban ya ngeti niku. Sing akhire sak donya rame. Lah niku dipun dugekake kalayan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi kuno sing sering diderekno Kanjeng Nabi niku Nabi Ibrahim. Lan Al-Qur'an anit tabi millata Ibrahim hanifa. Patah niku syariat Nabi Ibrahim termasuk haji. Apa jenenge korban iku nderekake Nabi Ibrahim. Terus main apa? Sunat. Iki nderekake Nabi Ibrahim. Lah korban niku apa? Udhiyah iku apa? Udhiyah korban iku kewan sing wujude wedhus utawa kebo sapi unta sing disembelih nok tanggal 10, 11, 12, 13 wulan Dzulhijjah. Tujuane takarrub dateng Allah, iku tujuane korban. Takarrub ku apa? Takarrub iku mengupayakan pendekatan diri, iku maknane takarrub. Jadi tujuane korban iku supaya manusa niki caket dateng Allah. Iku tujuane. Nek hikmahe kathah, hikmahe korban kathah. Di antara hikmah kanggo bebungah wong fakir minangka sedekah. Kanggo bebungah wong sugih minangka hadiah. Termasuk hikmah malih besok saged ditumpahi. Lah sedaya niku hikmah. Ora mbok niatono sejak awal angger korban ya wong fakir bungah, wong sugih ya bungah, besok iso ditumpahi niku hikmah. Lah terkadang hikmah dianggap tujuan. Tak korban besok ben iso ditumpahi. Iku ngomong ora salah tapi kurang pas. Ning ora salah. Mergo anjen hikmahe diantarane niku. Kurang pase napa? Ya kurang pas ra wong iku ora tujuan kok. Iku hikmah. Ora mbok entu-entu ora mbok arep-arep iku kasil. Contone ana wong ngomong, "Aku tak gawe bale re Mak ben duwe longan." Ngono niku ngomong bener ta salah? Bener ning ora pas. Wong bale iku anggere dadi lah ana longane kok leren tak gawe bale ben duwe longan. Mulane nek wong tak kurban besok ben iso numpak. Wis sing kurban luwemu wedhuse wedhus Jawa. Kuntet sisan ya. Panitiane ngomong, "Pak, wong jenengan lemune ngono kok wedhus cilik ngene iki besok tumpaki lho meletet." Lho urusan besok iku Allah sing ngatur ora kula jenengan kok besok mbok bahas saiki. Ya. Lho besok kan ditumpahi. Ya besok ora kok. Besok dak terserah Allah. Dijoli tah piye dak ya terserah Allah. Malah ana sing aku sih seneng rombongan. Aku sapi siji kanggo wong 7. Malah kebenaran sing wedok papat kok wonge. Dadi besok nek rombongan sing wedok tak kok tengah. Wong 7 lanange 3 wedoke papat. Delalah sing papat mlebu neraka li 50 taun. Terus mbok enteni nek ndur sapi ngono. Li 50 taun. Ada yang jatos wong wis do mangan nang swarga nah ngenteni bolone. Mulane hikmah iku dudu tujuan. Tujuane korban takarrub dateng Allah. Maknane mergo supaya keparek, semakin kerep semakin sae. Semakin gedhe wedhuse sapine, kebone ontane tambah sae. Semakin mahal tambah istimewa. Dan aja kok alah wong sing penting gak cukup sapi cilik-cilik lah sing penting kan urunan 3 jutanan wis cukup. 3 jutanan ya kuntet ra sapine. Yeah.
paling ora 4 juta setengah. Iku gede temenan mangke wedhu kebune. Nggih. Pun cekak cerita korban. Hukum asline korban menurut mazhab Imam Syafi'i sunat muakkad kifayah. Maknane ngopo Pak kok sunat muakkad kifayah? Sunat muakkad ku sunat sing banget ku kowe, dadi aja ngasih ditinggal. Kifayah maknane per setiap keluarga sing sugih disunnahake aja ngasih ora korban per keluarga per kakak. Nek sak kakak wis ana sing korban senajan siji mbok pakane tok mbok anake tok wis ana siji sing korban wong sak omah wis ora kedunungan makruh. Tapi nek sak omah sugih padahal belas dak ana sing korban, wong sak omah kena makruh kabeh. Iku sunat muakkad alal kifayah. Pun lah maceme korban loro, setunggal wajib, loro sunnah. Korban sing sunnah iku sing piye? Sing ora ditentokno, ora dinadari. Sing wajib sing ditentokno, sing dinadari. Bahasa Arabe ditentokno ditakyin. Contoh ditakyin umpama niki. Umpama iki wedhus. Sampean wedhusku iki tak gawe korban. Sampean memang sejak awal mbok tentokno wedhus iki tak nggo korban. Iki dadine wajib. Nggih. Dene jawabi wong takon ora kelebu nakyin. Ana wong takon wedhusem kok gedhi Kang, ape mbok nggo apa? Ape tak nggo korban ora apa-apa. Ora ndadekno wajib. Mergo iku napa? Jawabi wong takon. Utawa ngeki kabar ring panitia supaya panitia reti nek korbanku sing iki. Iki lho Mas, korbanku sing wekku. Nah, iki ora nakyin supaya panitia ku reti nek korban sing teko nggonku ku sing iki. Nah, iku ora takyin. Dadine tetep sunnah. Tapi nek ditentokno wedhusku iki tak gawe korban. Sejak awal memang jenengan duwe karep, duwe tujuan nentokno iki tak nggo korban. Iku dadine wajib. Utawa dinadari engko anggere anakku ujian lulus aku nazar korban wedhus iki. Nah, iki ya dadi wajib. Nek sing ora ditentokno mboten dinadari dadine sunat. Bedane apa? Bedane nek bar disembelih. Nek korban sing wajib iku ora kena tiba wong sugih. Kudu didum sing nampa wong fakir kabeh iku nek korban wajib. Nggih. Nek korban sunat didum ring wong sugih kengeng, wong fakir kengeng. Nek wong fakir demunung dadi sedekah, nek wong sugih demunung dadi hadiah penghormatan. Korban sing wajib karo sing sunat kanggone wong sing korban lan wong-wong sing wajib dinafakahi sing korban iku nek korbane wajib ora kena melu njipuk senajan sak cuwil. Senajan sungune tok, wah sungune tak nggo kenang-kenangan ah, wah apike neni kok. Mboten angsal. Kudu didumno ring wong sak sungu-sungune, sak lulang-lulange. Nggih. Nek korban sunah sing korban lan wong-wong sing wajib dinafakahi kena melu mundhut ning ana batese paling kathah sepertelon. Jadi nek wedhuse ana 9 kilo kenging mundhut 3 kilo sing korban. Tapi aja ndung terus dipasno ngono nggih. Wah, pokoke aku sepertelon. Pengumuman sapi entuk pira? 15. Kan kuatah nggih. Pikirane masyarakat, wah sapi 15. Kebo 15 iki ngalamat wong siji entuk 3 kilo aja iki kok. Ketemune sing korban njaluk sepertelon kabeh. Nek 15 kalong sepertelon wis kalong pira? Wis kalong 5 ora.
ndak wis akeh niku. Nggih. Ning upama sing korban ngono, pancen oleh panitia aja kakean Kang. Lho ora. Pancen Kanjeng Nabi ling batas iku kena njipuk paling akeh pinten? Sepertelon. Oh. Korban nek wajib karo sunat bedane melih. Nek sunat sing nampa wong fakir, wong sugih kena. Ning nek wong fakir terserah, didahar monggo, didol kenging. Yo ngoten. Nek wong sugih, aku ora doyan dhewe, wah darah tinggi re, tak dole ah, ora oleh. Wis ora doyan ya wis kekno sing doyan. Wong sugih kok adol daging korban kani ngoyo nggih. Wis ora doyan pun kersane didahar sing dodoyan. Nggih. Padha uga korban sunat, korban wajib boten kenging ngopahi sing nyembelih nganggo daginge kewan mau ndak oleh, lulange ora oleh, ndase ora oleh. Kang opam ling nyembelih tak kei ndas wedhus ya mboten angsal. Tapi nek wong sing nyembelih dibagi ndas wedhus oleh. Sing nyembelih diopahi nganggo lulang kebo mboten oleh. Tapi nek sing nyembelih dibagi lulang kebo minangka peparing padha karo masyarakat liya-liya kenging. Nggih. Dadi mboten kenging nggo ngopahi. Didol nggih mboten kenging termasuk panitia. Panitia mboten kenging ngedol nggih. Nah anu didol terus duite kena masjid. Mboten barang nggih. Tapi nek wis ditampa wong fakir didol ora apa-apa. Senajan angke bar didol wong fakir terus duwite dicemplungno kotak masjid monggo. Tapi aja mbok rekayasa. Iki engko pokoke lulange tak kekno kowe kabeh. Oh, kebo 5 dak lumayan. Ning kodol ya engko nek wis kekno masjid. Ya ngene iki dak oleh. Iki jenenge mbok rekayasa. Pun korban apike disembelih dhewe korban niku apike nggih sing ora mboten wantun mboten tegel dititipno wong kenging ngangkat wong sebagai wakile wakil apa wakil nyembelih sing diangkat dadi wakil makili ling nyembelih ling ngedum sak niate sisan angsal Kang aku titip sampean iki lho wedhus iki wekku wakili ya Kang sak niate ya Pak sing niati sinten sing nyembelih nalika sreh iku terus ngrentek niat ingsun korban kanggo awakku dhewe. Nek kanggo awake dhewe niate nalika sret niku nawaitul udhiyah an nafsi. Niat ingsun korban atas nama awakku. Kenging kanggo bojo nawaitu korban atas nama bojoku si fulana. Ngoten. Lah saiki nek diwakilno panitia. Nah sing dadi wakil iku sapa wong panitia ku ana wong 50 kadang. Nah, sing demunung dadi wakil ketuane. Liyane ketua wong sing bantu ketua. Dadi engko sing apa sing diangkat dadi wakile sing korban ya ketua panitia. Nggih. Lah terus perlune apa leren ditentokno ketua? Uang korban makili wong niku dak kena melu njipuk daginge kejaba nek entuk izine sing korban. Nah, mulane nek gawe proposal sing cetha, sing jelas aja ngasek ana sing bingung. Upama masjid mriki napa Baitul Mukmin, Baitul Muslimin, gawe proposal atau banner. Pengurus Masjid Baitul Muslimin menerima titipan penyembelihan korban beserta membaginya.
oleh panitia korban. Terus kayak NB panitia derek nyuwun dagingnya. Nah, iku jenenge njaluk izin. Dadi anggere ana wong titip bar maca iku otomatis aweh apa? Aweh izin. Dadi engko panitia ketua panitia melu mundut kengeng. Haliane melu mundut oleh engko didumi karo panitia, karo ketuane. Ya, terus didum sret angsal. Nggih. Korban napa wau atas nama wong liya wakil ora kena melu njupuk nek rantuk ijine sing korban. Lah saiki nek sing diwakili wis mati piye? Mulane ndonga takon korban kanggo wong sing pun mati angsal napa mboten? Nek menurut Imam Ibnu Hajar mboten angsal. Tegese lamun dikorbani ora iso demunung dadi korban sedekah biasa ning yo ganjarane tetep gedhe nggih tetep gedhe ganjarane sedekah biasa mergo sing dikorbani wis sedo. Nek cara Imam Ramli angsal nggih nek jenengan panitia milih kaul sing napa sing angsal ra ben sing korban tambah brah ngoten lho. Ndi kowe dak korban Mas wong kowe sugih ngono kok. Ampun kok Pak setunggal. Bapakmu ra lho angsal lho. Lho oleh ra nderek Imam Romli. Bapakmu ya Pak iki aku jatah melu papat. Keburunan melu papat aku. Siji bapak, loro ibu, telu atas nama moro sepuh lanang, papat atas nama moro sepuh wedok. Sing nggonmu Mas, aku lampun ra wedhus tunggal. Kengeng nggih. Pun saiki bahas mergo nek diwakili sing ngorbano iku kan minangka wakile. Mongko wakil mau ora kena melu njipuk nek rantuk ijine sing diwakili. Lah mongko sing diwakili wis mati. Andung piye? Ya ora kena melu njipuk kurbane iku mau. Mulane nek dipanitiani sekeca. Engko sing kurban atas nama bapake aja dipekno daging sing teko kewan iku. Pekno sing teko kurbane wong liya, kengeng. Nggih. Padha karo mau nek kurban wajib, kan sing kurban ora kena melu njipuk. Tapi nek dipanitiani dikei kurbane wong sing liya, kengeng ben padha melu roh rasane kabeh kira. Sing terkadang cok ana salah paham, ongkos mulai pakan sedurunge disembelih. Kok terkadang sapine utawa kebone wedhuse tekane sedina sedurunge disembelih wis teko re. Lah iku ndung piye? Suket sak jerone sedina iku entek pira? Lamun diopahno wong sing makani ya dibayar pira iku kabeh sak ongkos nyembelih, ongkos mbudeti, ongkos kresek-kresek sing nggo bungkus iku tanggungane sing korban. Mboten tanggungane panitia. Dadi ngono iku ben paham nggih. Kok ana sing ngene lho, aku wis korban malah jadi kon bayar sing nyembelih. Lah jen korban mbok kon bayar wong ya ora nang gelem ra. Nek mau bayar dak sembelih dhewe. Nggih. Utawa ngene eling ilokno. Ha kowe iku kok lucu. Wong kebone iso bayar kok sing nyembelih ra kelar dak lucu kowe iku. Nggih ra. Dadi ngoten niku kudu paham ben ora do gremeng. Ngoten niku nek ra dinggenahno ya ana sing gremeng kok. Nggih ra. Niku ketoke wis komplit. Nah iki pengalaman. Kepanitiaan iku rekoso. Rekoso Pak dadi panitia iku wesel abot rekoso. Iku nek digremengi jelune ra ilang-ilang. Wis kuwesel digremeng. Biasane sing nek ana ngono gremeng iku biasane malah sing ra melu korban. Pancen ana kok wong sing model ngono iku.
kakean cangkem. Bego senengane lawah tempong ku apa? Tempong kan cangkeme mbruh ya. Teri dikelompokno. Niku nggih. Iki kanggo njagani ben ora ana wong gremeng. Kelompok-kelompok ngono iku ana kok. Jenenge PKC. Panitia kakean cangkem. Jadi ana sing bagian kakean cangkem ae ku anjen ana. Niki tak warai pengalaman desa kula. Sing korban ditambah ditarik urunan kejaba ongkos-ongkos mau tambah 100 napa 150. Tinggi tumbas ayam dimasak opor didahar sareng-sareng sedurunge nyembelih ben panitia do wareg rasa. Mergo iku nek wis kadung nyembelih iku pol asar kelakon. Lagi aso. Nggih, niku kadang kan sing wong ora reti ngono iku. Rumangsane sampean kono do ngotot-otot guntingi sembarang iku no tanggal kesel kabeh weteng ngeleh. Lho niku kadang nyate 10 sunduk wis do geger kok. Lah mancok ana sing ngono re. Iki siji disembelih sik terus nggo mangan panitia. Ngono iku nek sing PKC. Wah, enak ra. Wong urung tok ndek wis nyate dhisik. Nek ketemu ngono wis anggere rungokno. Maklum PKC. Nek cara ngene kula niku wau disembelihno pitik. Nek kok 100 kok kaya kelarangan, Pak. Ya 50 lah. Nah, panitiane wakire ada nyembelih pitik kok 5 terus tewelin 6 dah ya. Wis cukup kabeh kira. Niku teori niku nggih. Pun niku dipun jaga sing estu sing sae mangke dipun lampahi sareng-sareng. Muga-muga mangke sing korban kathah. Allahumma amin. Pun sing kepengin tangklet niki wis jam 10. 20 ku jam piro? 8. Jam 8 nggih. Monggo sing kepengin tangklet. Nek mboten enten nggih pun didongani. Nggih. Mpun. Sing pun iki mesti anu iki kudu mulai. Nggih, monggo. Keluarga ada yang keluarga yang tinggal satu itu cara kebo keluarga kan kurang 7. Nah, sing hidup itu enam. Yang tinggal satu. Berarti Caranya pula. carane napa? Caranya dulu dagingnya niku. Iya, berarti wong 6 korban kebo siji lah. Yang tinggal satu ditakon korban. Kebo siji kanggo wong 7, cuma sing siji wis mati. Kengeng. Mboten napa-napa utawa kebo sing nadar 3, sing 4 ora. Kengeng. Utawa kebo siji sing korban siji, sing 6 anjen jagal kebo didol ring pasar. Oleh kebo siji sing 7 sing 3 kekah, sing 4 korban kengeng. Nggih. Ha ngedume piye? Ya kaya ngono wae ora nek sing tiba nadar ya aja ngasek tiba wong sugih. Engko nek sing tiba wis seda mau mboten oleh melu njipuk ra. Ada angger aja njipuk sing sepropiton. Sing sepropiton didumno ring tiyang sanes sedaya. Bon. Wonten malih? Ibu-ibu mboten enten sing tanglet? Nggih. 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 Mateng nggih. Mboten ngersakno, mboten napa-napa. Panitiane ora njaluk tambah kanggo
bumbu sego. Terus dikei panitia segone ngono ora. Karek panitiane iku sapa? Berarti nggih. Berarti wis ana sing nanggung ta. Mboten napa-napa. Aja ngene, wis rasa bumbu, rasa beras, rasa sego, engko dipekno kas masjid, ora oleh. Nggih, pun nonton sing nanggung. Nggih. Wonten malih? Nek menawa sing takon Bu, carane bumbu gulai sing winuk piye? Tak warai. Bon, mboten enten? Nek menawa, wong jenenge nek menawa kira. Nek kampung kene ana sing kafir. Derek madzhab Imam Syafi'i mawon, aja ngasek korban padha uga sunat wajib tiba wong kafir. Mboten pareng nggih, haram. Derek madzhab Imam Syafi'i, kula mboten bahas madzhab liyane Imam Syafi'i daripada tambah bingung mangke. Pancen kula ya ora paham. Jadi sebahas madzhab Imam Syafi'i. Jadi nek menawa ana rek Kang ana krestene siji, wis anggere tukokno daging pasar. Mangke paringno. Nggo jaga fitnah. Wonten malih? Bon? Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. مولاي صل على الهدي وعترته والصحب والتابعين كلهم سلمين يا من بكم نرتجي نيل العلا والهدى والخير والحق والأخلاق والحكم لولا منكم سيدي ما نعلم الحكم ما ندري من الفرق من خير ومن ظلم يا ابن الزبير لنا نرجو دعاءكم بالخير من جسمكم والروح في الحرم طلابكم زائرين القبر من بعد مستبشرين القلوب غير متسم لولا الهوى ما نرى المعلى وما حولها لما تساقطت الدمع من الهمام فيا سروركم بالأمهات دنا أم البطول ومن حولكم أمامين فانظر لنا شيخنا فاشهد
لنا وجهنا بحبكم والرضا والخلم والنعم يا ربي بالمصطفى وبعلي المرتضى كذا خديجة لنا يا واسع الكرم واحشر غدا معهم تحت لواء النبي مع شيخنا مامون فيا مولي النعم آمين آمين ربنا يا ربنا يا كريم آمين آمين ربنا يا ربنا يا رحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi washabbihi wa sallim. Barik lana fi hayatina fi umurina fi arzaqina fi ahlina fi auladina fi a'malina fi jami'i ma an'amta alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi hadzal masjid waj'al masjidan mubarakan nafi'an. Allahumma ya Allah kama qad akramta habibaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafaatihi yaumal qiyamah fa akrimna binaili syafa'ah minhu Rabbana sallimna wal hadirin min fitnatid din wad dunya wal akhirah wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masyihid dajjal. Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqal mutasaddiqun bi hadzal majlisil mubarak wa ausil sawaba ila jamil madhkurin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqqihim minal khataaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.